dia. Tiga dia. Ayo piye? Wani ngene iki lho. Ya kelompokan lah. Iya wes kan kepethuk ambek aku. Jalan ingkar ngulon, oh SMP mlebu itu nggih nggih. Terima kasih ya Barangan informasi nggih. Ono salah piye sapa? Sampai saya Beneran enggak? Wani. Kowe jeng waktu Iya, kerja. Jejet aja ngomong lo Bang. Sampai hati-hati sini. Mbak Boya? Mbak Boya? Saya kata-kata kamu gune warna tergoyang ini aku jauh